Demang Wangsa Dronayagaya Solo. Pak Cipto. Reyang Anarika Jaka Berik ya sawunggaling kulmaksa Suranegara. Reyang arep nyodor gendera Tunggul Yuda sing ana sak ndukure Kitinggang wana. Mbok menawa Reyang gak iso nyodor gendera Tunggul Yuda sing ana sak ndukure Kitinggang wana galak. Bakal dipidana mati ya. Tapi sak galike mbok menawa Reyang bisa nyodor gendera Tunggul Yuda sing ana sak ndukure Kitinggang wana galak bakal dibenut dadi tumanggung Kanoman ana ing kutha Brang Wetan ya kutha Surabaya. Mula sing dak jaluk idi pangisturi koyong sangkro. Ono rame-rame. Pokoknya Mas Pandi nglawan. Ayo kabeh padha swadya. Bebarengan. Tresno budaya. Ya ora apa-apa, kok lak terang dhewe. Los sampai pagi. Kagem mewah putri warga tresna budaya saking Kedung Kendo kasapuan Bapak Sugeng kabudayaan Jawi Wetan kita kang kinelaran sen pembagyo putri warga tresna budaya saking Kedung Kendo kasepuan Bapak Sugeng kabudayan Jawi Wetan kita kang gumelar sen pambagya pamuji raharja kang tumuju sagung pramiyarsa usanane atur kalesa ing sambikala Surabaya
ingkang mrusak Sembah